Loh, anak kucing gede. Mampu iwak wedhus kuwi. Ndak doyan nih kucing. Hah? Kucing sapa iki? Parani kucing. Dek Isa, ngerti ya, Dek? Diparani kucing, Dek. Kayak tangi turu, Pak De urung tangi ngono wis diobrak-obrak pokoke. Mak, lampune kakno, Mak. Peteng. Tak CCC. Guys, selamat pagi ya, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Desih rencana arep masak asem-asem apa ya, guys, iwak wedhus. Mas Agus ki tanggane kan adol wedhus ya, guys, semate-semate ngono. Lah iku dirombong karo tanggane Mas Agus kono. Regane iki 400.000, dirombong wong 4, dadi 100 ribuan. Lah, Mbak Ana kan gak doyan toh daging sapi, daging wedhus iku gak doyan, terus digorene di apa ki kon masak dhisih iki lho. Mbak Ana iki jare ditakoni freezer rambune prengus-prengus ki rontok bileng sirahe. Terus iki daging iki sakmene kae iki, guys. Nek nane diterno kae iki mang tak kum banyu iki. Bendang cair. Pak Su nek njupukno dong-dondonge sak bongkok to lho. Watuke kaya radio rusak, nggrok-nggrok, nggrok-nggrok. Dek, gekno sarapan apa sik ki engko Dinda? Telur. Lho, godhong dondonge. Nek menek kok sakmene kae iki ora kecuten apa piye iki engko. Terus brambang bawange lomboke dadak njupuk ya guys iki engko. Nah, iki apa bae. Brambang bawang dadak njupuk lombok ning kidul omah. Mantuk. Dikon sarapan ibu, terus mimi obat. Obat sarapane. Oh, wis didulang ayah. Mama apa mang? Sego? Sego uduk. Waduh, wis nang karek mimi obat, mimi obat watuk. Nah, Dek. Ora dipek kakak lho, bate lho. Mau dipek kakak engko. Pek Kak. Pak Suarep ning pasar Paingan, guys. Pasar kewan. Go ngadus ya. Ngenteni baratus. Oke, no sarapan sik ya, Mas? Sarapan yang pasar. Wis sarapan. Ya wis. Nek lombok. Hah? Ambil lombok ning belakang rumah. Desa iki gak pernah tuku lombok, guys. Tuku lombok ndek nane pisan tok pas sedekah bumi kae. Kene telat. Seprapat 19.000 tapi lombok setan. Larang tak nggo sambel soto kae. Lah kene agek sakmene. Orang anak sing gede kan nek bar dijupuki Pak Su karo Dinda kae. Iki wis sedengan gua asem-asem. Lumayan ndadi ya guys wae iki. Ora pernah disemprot ora apa ya metu. Wae terus iki. Nek trimo nggo masak saben dina ngene ora kantuk. Cipuki sing rontok tuwak-tuwak, guys. Kene iki. Wis nang sarapan. Ditepasine tak tepasane.
Lho, serandale Dek Izang keri kene anu bingung ini ki engko. Mama sandalku ndi? Mama sandalku ndi? Mama. Ini tak tepasan. Montore ditokno ya. Ndek iki malah Dek sing montor bi tak mbok gawa. Lah ayah ki ditelepon karo wong mulus, kon delok sapi. Lah terus batune remotem kuwi entek ditumpaki gak kenek. Terus mbok lah motor masajis mbok piye terus ditukokno batu ning bapangan kono. Ning bengkel. Benakno ki wis dibenakno karo kono Dek lah tapi teko omah kuwi. Pokoke ki ngono di motor ki pokoke kaya wong dicedheke digawa wong ngono kae. Lah Pak ki bingung piye mak nek ngene iki terus. Lah sing mudeng ki sapa? Ngono ta nganuno Mas Ajis kae lho diceluk. Piye dadak nganune iki jek warna merah, jek ngunci jere ngono kuwi. Nah Pak kan gak mudeng. Terus ditutulno Mas Ajis akhirnya kenek. Malah ya sing mari nyuwani lakon yo lho. Wong montor kok ya aneh-aneh saiki kok ya nganggo batu, nganggo apa wong tuwek-tuwek iki malah ra mudeng. Yo, Dek pemirsane gak ditawani mau piye? Monggo teman-teman sarapan. Monggo teman-teman sarapan, monggo ibu-ibu ngono Dik. Kok teman-teman. My friend. My friend. Alah mbah ngomong apa Din gak mudeng. My friend ki opo? Walah guys, deknane Mas Agus ki nek ngeteri daging wedhus ki rak tak kira ki ya daging kabeh ya jebule. Ndas sakmene gedene lho. Tak peceli ki ora kenek. Otake iki wis montrot-montrot wis tak utuhno ngono ae. Wis karepku, wong ki wedhus cilik ya guys. Ndase trimo sakmene kok. Makane regane ya mau 400. Wedhus iki cilik, dadi niki kan beku guys, beku arep ndelok iki ya gak kenek ya jenenge barang beku. Lagi mau basa tak anu kira astagfirullahaladzim lele. Ndas daging iki cuma 2 plek iki lho. Daging-daginge. Wis gak apa-apa wong jenenge wong anu iki kan pengene dimasakno karo mae toh guys. Mbak Ana ki yo nek mambu prengus-prengus ngene iki ndek gak seneng. Mungkin ya wis ben dimasak mae kok aku tak rono ngono. Lah iki bumbune irisan lombok, brambang, bawang, tak kei laos, dong salam. Wis cemplungno ngene guys mentan. Ora usah digoreng-gorengan ngene guys. Mantap pokoknya. Kene asem-asem ki ngono guys iki. Carane iki wis ngono kuwi mentahan jegar-jegur mentah kabeh tanpa digongso, tanpa digoreng. Sampai mumbul-mumbul tak tinggal mandi ya guys. Mau tak entepno tak tinggal mandi dadak mumbul dhisik gak ngerti. Wis medhuk. Karek ngedhi gula terus uyah karo penyedap rasa. Wis dadi guys ngene. Mantap. Nah, sampai ning basi ireng-ireng iki apa mumbule mau. Terus godhong dondonge guys urung tak cuci. Engko di apa? Pritili terus diirisi dicuci. Juwegurno kene engko nek wis arep di pateni, nek wis arep dicethekno kompore dipateni. Dondong-dondong iki sediluk ngene wis momot.
Kakmu. Wis. Lah ning ngarep kok nek. Lho, ndi? Delok sawah nguritan lho paling. Urung tak ringkesi nang bosku. Montore nek. Oh, lah ning ndi? Urung. Anu sawah nguritan kono drebar sarapan kok pasar ya Pak Meh. Wong esuk mangpe tak gekno sarapan. Tak sarapan ning pasar ae ngene. Ora, Pak Meh tak omong iki. Wong wedhus iki lho digodhog sediluke wis. Enom. Wis matang ya Le. Cak Mam Le. Wis bar sarapan. Heh? Lho, nek urung sarapan, ndak nang sarapan. Kokong empos dirayam ge enek montore. Kokong metu paling terone warung, tapi urung mandi Le. Paling nganggo sawah kidul. Kabuk panasin nih. Sik panas kok. Tak kuwepruk iki patake do moncrot kabeh ngono Gus, gak sida. Alah ben utuh lah pilih ya, pilih daging. Anu ku wae kek sing agung seger kok diseruput-seruput. Kajangem ya terus sak munung ora golek sing jembar kok. Denane iki mbit-mbit. Heh? Kakek. Sing mbok sate iki ya. Lah nek sate mbek di nganu kuwi beda ya. Sate yang mentah-mentah kok pangan kok. Krupuke kuwi lho. Ijo. Wong Pak teko ya kene nek. Lah aku sik ora enteng mbok WA. Wis tak telepon ngono habis kan urung mantuk. Wonge ya tekok kowe iki mang ndak ning ndi ngono. Wong terus ngecas sempretan iki mang Tek. Apa dienggo nyempret endi neh cara mono. Enak, Bun. Kurang asin ora? Iya, kurang asin. Heeh. Lho. Tak embahne ya neh. Engko nek dingat-nget kasinen. Pilih daginge. Rong plek ngono lho daginge mang. Karo balungane iki balungan apa ya kuwi kaya igone iki sak jele rombo ngono. Igo ngene iki terus kaya enek andeng gulu ngono kuwi apa piye ngono. Betul piro. Lah ya kudik 100 nyate sampe mblenger kok. Lah kuwi ditukune oleh jamar iki. Ijek sak ngono-ngono kuwi. Kemeteng. Sudah meteng. Lah ya wedhus kok 400 iki gedene sak piro? Apa ya lemu ngono dhuse? Ayo kerupuknya gak mau buka. Mbah kurang medok sithik mbok, Bos. Kurang tanek paling ya. Iya. Sithik igane ya wis empuk iki. Wis enak. Ngutus enom. Pas nyadran kan syuting karo Mas Ajis so, Dik. Piye, ngrangkul Mas Ajis. Terus dadak Dik Azril wis pulang. Ngomahe kono ing Tlaga Tuwung. Nggih. HP-ne salehno dhisik, ndang Mam. Cek panas. Apa ndoke sik panas? Wis pedes apa gak? Mboten, Nek. Yo dikei cabe lah. Lho, lah apa dikek cabe ki engko pedesen? Lah mama nek dikei cabe naga Cabe naga. gelem. Geblak mamae cabe naga. Nek jumbo Wedhes oh, mama oh. Dikek ya HP naga. gelem. Nek jumbo Didamuni sik ndoke. pitik. Nek ape mangan baca doa boleh? Allahumma barik lana Bismillah dulu. Gak Bismillah dulu ya. kei. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Wah, rosek tanah wakina dawanar. Amin. Bismillah, Mam. Pintar kok iki. Malah sampai telur. Jarine iki, Mak. Mamak mang ndelok lesu. Nyuwun mama, tapi gak ambek mie. Mie iki gak sehat ngono. Dikandani ayahe karo ibuke nek ning gone mama, nek dolan gone mama iki gak entuk mangan mie terus.
Mame karo telur. Ya le. Engko segane kudu dihabiskan lho nggih. Pinter. Maca doa apa ora, Mas? Sampun, Kong. Emang Mbak Pur tumbas cemilan deli godhog. Pak Sudi kayak sak gendel. Jawane iki Dek Iza ngeteri Pak D. Mak iki ono Pak D. Wes, Pak Sugi ora gelem tenguk-tenguk. Desih ki arep digaekno bayangan iki lho, Guys. Nggo jongok. Mau ngono tok Mas. Lha bokongku kecepet ya siset kabeh kuwi. Mosok terus mau ngono tok. Lah, lagi genjong isar ana Renendra. Entek. Apa jongokan ngono kuwi. Nek kira kaya bayangan ngono, Mas. Dan lucu. Kan anak si Sopring nggo nggae gunungan nggih lho guys iki. Digawa mantuk paksu kena nggo foto-foto dhisik mang bersih-bersih kamar. Bantale tak peme, kasure tak peme ning ngarep. Kok karek nggo buki. Wong ngene endi? Wong wis ninggal kok. Mbok eling-eling ae. Nek gak mbok kei gliko sing rene ndak bakoh, Mas. Ayo pating jerumpat. Pating jerumpat iki tetep. Ora bakoh. Iki nek samuring-muring gotongi ngamperi wong. Bisa ngamuk-ngamuk ora. Kuwi kulis sitok-sitok kaya entek sesuk. Paku bekas-bekas ki ning kamar kuwi akeh nok. Paku bekas ning toples kuwi. Enak noe. Bekas nukangno kae. Kata jangan kok bingung. Lah etan mosok gak dikei jrim kok kei kumbung. Kuwi nek kumbung ketoke kurang anu, Mas. Kuwi kumbung loro ning anu kuwi lho. Kene sitok kene sitok ngono. Ning kidul omahe tante kuwi lho. Ki kumbung ning peceren-pecerene ya enak Mas ki lho. Wis garing nok diunggahno ning kidule lek kes kuwi. Tapi nek gak mbok kei patok ngene ya ora bakoh, Bapak. Lah wong uloke mbok set-set tindak ya mlayu ae. Habis. Nang bumbu le. Ya sing rusak ya sing diplekno kono Mas. Piye? Rusak. Ning etan omah kaya iya. Ning etan omah. Beler apa ora, Mas?
Tapi kok yo gak pinuk blas Mas kowe lah. Pating bronjol kok ngene jongokan nek ngono gambare iki jongokan piye. Kaya gak nempel lemah. Ayo sing mentol kok gegere somo iki kek lor dhewe ya. Kek lor dhewe. Sing di. Sing mentol tengah lha kuwi pating bronjol mbok demek iki ya. Lah sing dekok nggo tengah. Lah kaya ngono Mas. Lah serono yo gak tepak blas ya. Ora tepak blas. Ya kuwi bokong kene dijongoki kono jongoki nyumupit bokong ya babar pisan. Jane loro yo. Sumuke kok ngene-ngene iki nek ndang udan nanti paringi udan jane alhamdulillah untuk kiriman karene. Ora ya, sing kidul kalau garing kok piye le. Wis diunggah nang ngidul ngono kok. Garing iki. Kuwi kumbung model kawak nek gak abot e. Iya. Lah kakean rengkek. Sing iki kayak kulone kene lho engko ngunjukne. Kok gawekno wong nggon gibah. Awe nggon gibah kok. Kok nggo turu lho ya ora kena. Tapi nek gak mbok anu ya bahaya Mas kuwi. Nek nyepet isa penekan ngono sikile blowo malah lho salah kuwi. Sing blugruk mosok mbok nggokno pinggir ya loro Mas. Polame kok kaya lilit gedhik. Kuwi bisa muring-muring. Ya aja kono ya, ngunjungok neh kok. Kayak kulone kene lho nek ngunjungok neh. Bisa muring-muring ora diguwaki sitok-sitok. Lah, wis nanti resiki. Aku apa bilas spray. Dadi patok kok. Mbah karek kowe. Lah patok ku nyolah nyokro. Ora diprasno ngene. Kok kedawan kuwi. Kedawan. Lah iki deket di lintang iki. Lah nek mbok ngonokno ya pakoh, bisa ya ora iso njabut. Arep teman ndi? Arep apa? Bendo. Mepe kasur. Lho, putuku mergae sing banter ah. Adek kaya diyak-yak pitik ndak ya. Sing banter. Mak brok ngono lho Le. Sandalan apa pakai sandal? Sikile men gak panas. Brok ngono. Dah, ngono. Mergae. Kayak wong macul. Terus nah gue nek tinggal turu men anget. Terus ben anget nek tinggal turu ya Bi.
Nah. Kenapa? Halo, Dad. Kakakku itu. Kakakmu kenapa? Nakal. Eh, Oh, jaluk jamu nih. Jajan emas. Walah, kakaknya njaluk jajan neh, Pak De. Kakak piye? Kakak kok njaluk jajan adik. Jajan apis memang dipangan. Walah, jajan awake dhewe sih dipangan kakak. Walah, kakak kok geragas sih, Lho. Bagus aku. Kakak kok geragas, jajane adik kok dimam. Kakakku itu. Kakak sapa iki? Kakakku. Lah ya jenenge sapa? Jajan mas dipangan gelupis. Jajan malah dipangan lho, Pis. Jajan Eza. Gak percaya. Kakak Piana apa kakak Dinda apa kakak Dian? Apa kakak Anam? Apa kakak Isna? Kakak itu. Kakakku. Lah ya jenenge sapa? Kakak Piana. Kemangak melok jemput sekolah ya? Kakak mau mbok jemput. Iya. Walah, terus jajanem dimam. Gak, itu jajan apis. Lah ya kemak diparingi di habis ya. Oh, kaget aku le. Kok senengane kon tete mama iki kok mbayani kowe. Soti kaget iki kok guri iki lho. Mesin cucine mama wis mati le. Ah? Sampun, Mak. Piye? Sing apik ah. Mbah Kong mangan apa kowe? Mangan. Baterai Mbah Kong lo telas HP-ne. Kayak rombok cas iki lho. Dhisik iki sing jemurane ning jero omah iki sampe gak muat, guys. Sampai tak jemur ning ngene iki lho. Woi. Pak Dim. Saking akeh. Iya, Nduk. Pak Dim rokok. Oh, Pak De rokok. Gak bareng. Tak potongin do iki. Kaget aku. Gaget aku. Tak cukur kowe HP-nan. Gak. Tak cukur. Iya. Nah, aku sentok iki. Iya, guys. Ayo, kono angin kok kene ya ora udan. Gak nggo jaket le. Nggo jaket ya? Lho, montore teles kabeh. Kene garing ning gremes ya ora. Iki piye engko mati apa ora? Aja mbok idaki nggih, lah sandale endi ya, Cung? Entuk pitik ngono kok wis walah. Ayo, Kong, ndang pulang, Kong. Oh, lah, bangetan ngono kok ape turu kene wong kowe kok aku. Jadi dai piteke. Awas, rontok gede wis kok kemanggang sawah ngono. Diopeni sing tenanan esuk dipakani lho nggih. Dadah. Bar mam kok. Dadah. Waalaikumsalam. Lah yo kono udan deres ngono lho, kene rek yo blas yo, Mas. Walah balong udan angin kok jere aku mengkok. Kene rek garing jere. Parine sing nggone sawah Mbah Jami iki wis do telo-telo. Duduk koyo ngono rek yo gak sida udan iki ning ndi parake. Wis ngono ae yo, guys. Udan ora ki wis karek untuk maringi Gusti Allah kono piye, sing penting kene ya berdoa, ya njaluk, ya berusaha, ya berdoa. Kok nek menawa tengah wengi dikirimi ya ora roh. Lah kono-kono udan iki adik dhisik kocek kondo kemang ya mulai kon jeliru, semengko mundu. Rene ya udan. Lah kok ya sing kene ya garing tekan kene. Tekan sing ana berarti kene klowong tengah gak di udan. Ya wis ngono ae ya guys, kontene sesuk dilanjut neh. Matur suwun sangat, terima kasih buat semua family online dimanapun panjenengan berada. Sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine, dimudahkan segala urusane ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinda pun maghrib. Derung ki ora kok flashback. Nek ora diplas iki ora ketok iki, Mas. Untuk mendadak piye kamu?
entuk joget iki. Aku ya kuwekelen iya. Joget nganu gunungan kok tangane walah ro ibute mendur-mendur.